Walah, kowe mbok kayu kapan pada ngendi? Dene Kak menuju kaline Mbah Subeni. Lah, mbok dene Kak menggo. Yalah, jebul kapan menggon umay Mbah Subeni ta. Umay Mbah Kumpul maksudnya. Halo Kakang Mbok Kayu. Nah, nyongke sing ngetutna wong loro kae kapan mengken iki? Kapan nyongkrok gondol. Lah kae ana sing semadan kuning dene nyongkroke sing ijo. Asale nyongke gak nyongkrok gondol gonjangan. Andon wingi jangan godhong gondol. Basan sikin jangan gondole. Emper nungesuk jangan wite gondol. Sa uyut-uyute gondol bukan gundal bayar. Mesti barki ana sing komen gandul tah yu, gendul tah. Nek gondol ke sirah yu, kang yu kabeh ilate nyongke engel nggo disetel. Luri kaming pungangan belah kan sak desa-desa ya nyebute gondol kaya nyong. Maneh ya bukan eken Wonosobo, dadine aku basa Wonosobo. Wis lah barang nyong wis oleh gundule, njur ndilalah anak lanang nusul ke. Ya wis mayo kau beli bae kau beli. Nah, nu iki kek ngliwati dalanmu mubeng kaya ngono ya bikin rika-rika pada ora kesasar nek ming talu nombo. Padane ratane ikin kepepetan motor apa kepepetan watu karo pasir. Nah, nuku iki ana dalan terobosan. Lanjut barang selek sore. Iki gundule kapan langsung tak olah. Nek gak gonjangan ya gundul kaya ngono sedengan ujari nyong. Ora kenomen banget ya ora tuambang. Dadine ki nu nek dijangan ora mlodoh ngono. Nah, ya kue gundule geri disigar bae kaya ngono. Ya njur lebare kek diguang kawijine. Ora diguang ngono ya pait ka. Iki barang kapan tak jangan lodeh ya aring neteki kaya ngono. Sing neteki nganggo pasahan akae mbekena kesuwen ora sidanjangan anake selak nangis. Nah, iki malah si jembe akeh kaya ngono ku. Ya sing sijine kena dijangan ngis. Aja kelalen ke diwenyet-wenyet karo uyah, mbekena lemes ngono. Ya pada karo jangan waluh sih ya. Ben teksture luwih maer. Nah, iki ngrajang loncang barangan. Asale nduk nyongke ora mugur gak jangan gundul mulus. Ningan ke akone mbok iki kon jangan nambaos. Ya wis ya manut bayar. Nah, iki kek nyong nyaki pete anggo bumbu lodeh. Deng kowe mak bejinjit metu ulerehi. Jari ana sing omong nu kenanggo tambah untung. Njur dikapakna dipangani. Malah bahas ular pete barangan. Nah, iki mayo gering terus bumbune bae. Nyong nganggo lombok abang. Ya nganggo lombok abang cengis karo keriting. Bikena ora pucet tur gene ya ora pedes banget. Bumbune ya biasa lombok bawang berumbang. Ya lugat maning dale kemiri. Barang wis ngerus bumbu lodeh. Gentenan ngerus bumbu baos. Nah, ki sesuai requestan boke. Baose digoreng dingin. Ding nyong sing slegah kene baos ngerop banget lenga. Dilabai lengane langsung entek. Mulane usah mengpadan jangan baos ya kue. Lanjut ki ngongseng bumbu lodeh ndese. Nah, kue butuhe bumbune didongseng dang kasih wengi. Dong-donge aja kelalen dele salam ding nyong malah entek lho jen geding banget. Usah mengpada protes nyong slegeh nek gak mlaku-mlaku. Sasi puasa kek jenuh lemes. Nah malah meh bae kelalen petene ora cemplung. Barang petene cemplung njur geri cemplungi santen bae. Barang anggo lombok abang njur mentereng. Aja kelalen cemplungi bumbu-bumbu men karo ngenteni santeni umup ki nyong geri nyumet kompor jejere. Nah, ki gonjangan baose. Bumbune simpel nganggo lombok bawang berumbang mulus. Bumbu dongseng baose cemplungna kaya ngono. Ya nu aja kelalen dalai banyu ya mbekena ana nyemeke. Nah, ki santen sing nang jejere wis bulak-bulak njur gundule cemplungna. Nah, ki sing jangan usah kesuwe. Bolak-balik mateng njur wis. Lanjut ming jangan baose kaya ngono. Ya nu kue nyemek-nyemek kaya ngono ya. Njur bruki loncang mbekena wengi. Bolak-balik dong serang ngangsrek. Nah, nukie jangane lorone wis pada mateng kabeh. Wis lah wis kenanggo buka ya. Jangan wis geri tak ngasih njur tak pareng.